Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawaw bihi salafuna salihun ajarakumullah al-fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud wassalatu wassalamu ala sirri aynil wujud wa aslin nuri kulli mawjud sayyidina wa maulana muhammadin al-mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syaqiyin wa mas'ud amma ba'du. Para habaib, para kiai, para sesepuh yang kan sah kawula hormati sedaya kemawon wabil khusus janabil karim ahina al-habib ali al-attas kiai zidni kiai bahrul razi Kiai Haji Abdullah Said dan sedaya para alim ulama ingkang rawuh wonten majelis menika sahibul hajat Bapak Haji Sanaji sahibul manten apa? Sahibul manten Muhammad Ibrahim kali Siti Hajar Anzedina Masya Allah dan sedaya pengantin-pengantin lawas ingkang kula hormati. Oke, mau pengantin anyar. Ini pengantin lawas. Kita pakai. Para hadirin wal hadirat yang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dalu menika kita saged sarang-sarang hadir wonten majelis walimatul urus ingkang muga-muga tak dungane ketularan ngamuk kabeh nggih. Oh, amin cepet. Berkau jadi mantan niku sunah sing aja di bulan bali ini. Ngene mengke. Sepindah cukup alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah para rabu yang kan dipermuliakan Allah Subhanahu wa taala malam hari ini kita tasyakuran mantene Pak Mas Ibrahim lan Mbak Anzelina. Oke kita dongake muga-muga bebrayan diberkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Cara saiki rumah tanggane samawa. Cara saniki niki napa? Samawa kuwi apa? Sakinah mawaddah warahmah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maulaya salli wa sallim. Bika khairil halki kulli mihu wal likulli hawlin muktahimi ya Rabbi bil Mustafa para rambu yang kan dipermuliakan Allah Subhanahu wa taala. Satu pernikahan niku saat yang sangat penting dalam kehidupan kita. Mila tasyakuran niki tasyakuran dongake mantene apa tasyakuran Pak Haji apa Sanaji pun berhasil menjalankan tugas sebagai orang tua. Karo-karone alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo Kanjeng Nabi dawuh wong tua niku gadah kewajiban siji ayuh sinas mahu. Nek duwe anak niku teng anake duwe kewajiban. Dadi ayo sinas mahu. Pertama anak niku lahir, wong tuane duwe kewajiban untuk memberikan nama yang baik. Nomor loro wa ayu adibahu, mari memberikan pendidikan sing apik. Nomor telu wa ayung kihahu idza balagha. Niku kewajibane wong tuwa. Wis pokoke bantal, ya alhamdulillah. Iki kursi KPU. Makai aman bantale, orang nak gulinge. Alhamdulillah, alhamdulillah. Niki bariki mesti menang. Niki bantal 01, 02.
Sampeyan ora usah geger 01 02 sing penting ngaji, ngene nggih. Saniki sampeyan yo kula jak wis 01 pun bar 02 pun bar 03 pun bar sing ana saniki wis ditetepke presidene kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampeyan kabeh tak jak dadi 007. 00 apa? 07 niku napa, Pak? James Bond, Joko Masjid lan Kebon. Alhamdulillah. Masjidnya sampean dijogo bareng-bareng lan kebonane dijogo bareng-bareng ben aman. Dan iku tugasnya sampean sakniki ana 01, ora ana 02, ora ana 03, 007. Alhamdulillah. Lah panjenengan ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, bali nang ngene wau, tugase wong tuwa begitu anake lahir niku wa ayyuh sinasmahu, memberikan nama sing apik. Nomor loro wa ayyu atibahu, dididik diarahno sing apik niku tugase wong tuwa. Telu nek wis tekan wayahe dinikahno. Mila aja kesuwen no. Kalah cepet karo anakmu malah bahaya malah. Ngene wae. Wa ayyuki haun nek tekan waktune dinikahno. Iku dawuhe Kanjeng Nabi ngoten wa ayyu sinas mahu, milihno jeneng sing apik. Dadi nek sampean duwe anak pitu, kadang-kadang jeneng niku sak karepe dhewe kok. Anake kembar Hasan Husain wis ana. Tak saranno Ahmad Muhammad pun gedah kathah beb. Hasan Husain tangga kula pun nonton. Lah kowe golek sing urung ana apa? Ya jul wa majud. Ya wis apa-apa. Modele kok sing urung ana. Ngene wae nggih. Harus dikai ya jul wa majud naudzubillahi. Dene jenenge setan malah niku. Nganggo jeneng sing apik. Ayo sinas mau dipilih jeneng sing apik. Nah kira-kira pira pinten beb nek kowe ndir rencana apik, sisi anakmu pitu, sisi alhamdulillah rabbil alamin. Sisi Ar-Rahmanir Rahim. Sisi Maliki Yaumiddin sampai waladolin. Enaknya apa beb? Enak nih kau yang umpamanya pas dolan kabeh, bapak ibu boleh kerja, takon bune, anak-anak nong di dolan, diundang kabeh, Al-Fatihah, teko kabeh, alhamdulillah, alhamdulillah, anaknya kena kabeh, amin atau ma? Sing kita jadikan model contoh keluarga sing kita harapkan kayak apa? Keluarga sing kaya keluargane Nabi Allah Ibrahim alaihis salam. Bapak enah, mbok ne, anak eh, bapak eh so Nabi, ibu ne solihah, anak eh Nabi, istimewa. Bapak eh soleh, ibu ne solihah, anak eh soleh, iki istimewa. Kadang-kadang wong niku non sewu, kadang-kadang non sewu. Sing lanang nah, sing wedo ya nah, ana apa rak? Ana apa rak? Teko, teko. Kadang-kadang sing wedok nah, sing lanang ana apa rak? Akeh ndi? Kadang-kadang bapak ibune nah anake sing ora ana. Niku ana kabeh ngene. Kadang-kadang bapake nah, mbokne nah anake ya. Nah, alhamdulillah. Lah niku yang kita harapkan. Mergo model keluarga niku ana beberapa model. Model yang pertama model keluargane Nabi Allah Ibrahim, bapak nah, mbok nah, anak nah. Niku yang kita harapkan bersama. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nomor loro, sing lanang ya nah, sing wedok nah. Iki model yang kedua. Sinten? Nabi Allah sapa? Garwane Nabi Allah, wa mraatan Lut, wa mraatan Nuh, kana tahta abdaini min ibadina salihain. Niku garwane Nabi Nuh, garwane Nabi Lut niku sing lanang Nabi nah. Sing wedok apa? Ya nah. Ana sing wedok nah, sing lanang apa? Sapa? Sapa? Fir'aun. Ngene wae. Fir'aun niku sing wedok nah, imra'atu Fir'aun sampai saking genahe niku sampai Kanjeng Nabi nalika Mi'raj sallallahu alaihi nabi. Sallallahu alaihi nabi. Lewat mambu gondo wangi, takon kalian apa? Malaikat Jibril sing awal niku. Jibril niku kok mambu gondo wangi iki apa Jibril? Oh niki lewat nang ngene sareane Siti apa? Siti sapa? Masyitah. Dadi nek sareane wong soleh niku sok ngetokke gondo wangi. Niku isyarat saking perjalanan mikrote Kanjeng Nabi. Nek kowe tengah-tengah wiridan kok gondo wangi breng niku insyaallah malaikat. Oh malaikat lewat. Tengah-tengah wiridan kok abune tletong. Wah. Gendruwo ngoten. Naudzubillahi min dzalik. Nah, niki mau napa? Imra'atu Fir'aun, Siti Masitah sing napa? Wong wedok sing istimewa, lanange yakna. Ana sing lanange yakna, wedoke yo yakna. Sinten? Tabat yada Abi Lahabin
ma aghna anhu maluhu sayasla nawran data lahab wa mra'atuhu hammalatal hatab. Lanange Abu Lahab yo ya nah wedoke yo apa ya nah naudzubillahi. Nah sing kita kepengin kabeh bapak nah mbok nah mari melahirkan keturunan sing genah-genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah muga-muga niki Mas Ibrahim niki isman alal musamma. Asmane Ibrahim muga-muga kaadane mangke kaya Nabi Ibrahim. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dheweke yo nah ndek garwa nah anak turune. Amin Allahumma. Hasbunallah. Ni'mal hasbunallah. Nah, kanggoniku malam hari ini kita tasyakkan syukuran Pak Haji Sanaji sebagai orang tua sampun berhasil wa ayyungki hahu idza balagha. Mila sampean kabeh sing dadi wong tua aja telat begitu ndelok anak anak mbek anak wis padha senenge bismillahirrahmanirrahim kalek dinikahno. Ngene apa nggih? Aja anu ngenteni undangane disebar nganggo helikopter, ngenteni apa? Ngenteni kalah cepet mangkana udzubillahi min dzalik. Muka-muka selamat kabeh, gini apa nggih? Rumah tangganya genah kabeh, anak turunnya genah kabeh. Mereka mbah-mbah kita niku sangat berkeinginan duwe ini anak putu sing genah. Bukti ini apa? Bukti ini nek biasane niki pun mendekati. Biasane nek mantu niku ana teng bulan besar. Nggih dalam rangka ben oleh sawape keluargane Nabi Allah Ibrahim alaihis salam. Mantune milih teng bulan besar. Makane wis bulan besar masyaallah. Kabeh mantu. Sampai ngen kula niku nek sebulan besar wong wedok niku pedaan sepisan nggih kondangan ping 7. Masyaallah, mantu kondangan kono kondangan. Saya katae wong napa? Mantu. Lah alhamdulillah bil alamin niku tujuane apik. Nomor loro, ben kepengin anak keturunan sing soleh niku carane pripun? Dikon ngeling-eling dina sedane bapak, dina sedane ibu sing diarani dina apa? Cara mriki dina apa? Pak geblok apa banter salah kowe. Rupa geblok apa? Dina geblak, ngene mangke. Nek cara Semarang dina geblak. Tujuane napa? Tujuane dengan kita mengingat oh ini hari sedane bapak, iki hari sedane ibu. Begitu sampean tangi turu kok eling iku dina sedane bapak, kirimen donga, kirim Fatihah, kirim Yasin, kirim tahlil. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah, ngeten niku sing dikandani anak sing soleh. Seorang ulama niku ditanya, bocah niku soleh apa ora? Ditakon ulama niku. Lah bocah niku ndongake wong tuane apa ora? Mboten, nek mboten ya ora soleh. Nek ndongake wong tuane soleh, mergo dikandhane wa waladin salihin yad'u lahu. Anak sing soleh sing ndongake wong tuane. Alhamdulillah. Lah supaya anake dadi soleh, kon ndongake wong tuane, kon ngeling-eling dina sedane wong tuane. Lah niku carane wong biyen. Istimewa mboten? Istimewa mboten? Istimewa alhamdulillah ning awake dhewe malah sing apa sing salah kaprah anggere pas dina geblak malah rawani apa-apa nggih ta mriki ngoten kadang-kadang tratak ora wani pindah omah ora wani ngeten ora wani kabeh kula tau ditekani wong wedok Beb kula alhamdulillah sakniki pun gadah omah piyambak ya alhamdulillah yuk lah biyen wingi-wingi kula niku kontraktor pengerti kontraktor. Kontrak ini telung tahun pindah, kontrak ini rong tahun pindah, kontrak ini pindah. Rong tahun ini jenenge apa? Ini ana kontraktor pula. Ana? Nek ana tak dungake di omah dhewe. Amin untuk omah. Amin untuk omah. Lah saiki pun gadah omah piyambak. Kula ajeng pindah, Beb. Jenengan pilihke dina sing sae. Lho, dina apik kabeh yu. Bismillahirrahmanirrahim. Wis dikai nikmat mek Gusti Allah. Saiki keluargamu ditata, rumah tanggamu ditata sing apik. Wis kene di omah dhewe alhamdulillah. Boten Beb jenengan pilih kayak Reis niku maksud aku tak pilih no dino Senin. Senin niku dino pindah pindahi Kanjeng Nabi. Pindah saking alam rahim lahir teng alam dunia dino Senin. Pindah saking Mekah teng Madinah dino apa? Senin. Pindah saking alam dunia teng alam kubur dino apa? Sedo dino Senin. Mila kuapeh pindah pindahi Kanjeng Nabi niku dino Senin. Niku dino pindahi Kanjeng Nabi. Dan niku Senin nopo Beb? La haula wala quwata illa billah. Lha wis dikek genah nang ngene takon Senin napa? Ya wis Senin legi. Senin legi iki perjalananmu ben manis ben enak. Ampun niku Beb niku geblake bapak niku. Astagfirullahalazim.
Ya senen pon, aneku geblake mae. Ya senen paing, geblake simbah. Kowe caramu ngene ra pindah-pindah malah geblak dhewe. Gimana bang ya? Masya Allah. Bila ayo poyo rawuh kan dipermuliakan Allah Subhanahu wa taala. Niku carane wong biyen ben kita kabeh niki dadi anak-anak sing saleh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sholli wa sallim. Wal ashabi man lah para nawon supaya kedah keluarga sing napa sing samawa niku wau kita kedah sadar bahwa pasangan kita niki kaya awake dhewe niku tanda kebesaran Allah. Allah menciptakan jodoh kita niku min anfusikum. Menungso jodohnya ya padha menungsane. Gini apa nggih? Ora saking liyane. Alhamdulillah. Senajan ana kabar, kula derenate nemoni ana kabar menungso kawin kali jin ya ana. Tapi sing paling mutmainah, paling tentrem niku jodohnya menungso ya padha menungsane. Min anfusikum azwajan. Gini apa nggih? Sampeyan jodohnya padha menungsane. Alhamdulillah. Lah, karena manusia dan padha jodhone padha manusiane, mila kudu eling, sing wedok kudu eling nek dheweke menungsa, sing lanang bojone niku ya menungsa. Sing lanang nggih ngoten, ingat bahwa dirinya manusia dan bahwa istrinya adalah napa? Manusia. Artinya napa? Nek menungsa niku ana kekurangane. Gini apa nggih? Nek menungsa niku ana kekurangane, nek malaikat sempurna ora ana kekurangane malaikat. Nek setan salah terus, nek malaikat bener terus, nek menungso solikin ini kadang bener, kadang apa? Salah. Gitu bang? Aniku sadar masing-masing. Mila, insya Allah, nek kita sadar kaya ngoten rumah tangga ini tentrem. Rumah tangga ini udah timbutan tentrem karena masing-masing pihak menuntut pihak yang lain sempurna. Gitu bang? Kita menungso mboten enten sing sempurna. Sing sempurna tanpa celo, tanpa aib niku namung Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sing wau kula njenengan maca Maulite, mau sing diwaca Maulid Simtuddurar. Niku nggambarke Kanjeng Nabi sifatnya sing sempurna, ora ana kekurangane. Sallu ala Nabi. Nene kaya kula jenengan Jumadi Solikin Patekur. Ngene apa nggih? Terus napa? Kang Ibrahim niku mesti ana apa? Kekurangane. Kadang gantenge ora karuan, tapi ngamukan. Ana apa ora? Mungkin ora ana sing ganteng kok. Ayune ora karo-karuan, tapi cerewet. Ana apa ora? Ana apa? Lah kira masing-masing ada kekurangan. Lah insya Allah kekurangan-kekurangan itu mboten usah dibicarakno. Sing penting kita menyadari bahwa ada kekurangan. Saking ada kekurangan itu, insya Allah melakukan itu genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Malah dikandakno teng Quran. Wa asa antakrahu say'an wa ja'alallahu fihi khairan katsiran. Niku nek ana saka tindakane bojomu, sifate bojomu, kaadaane bojomu sing kira-kira kok kirang pas sampean kirang berkenan. Tapi sabar niki teng Quran. Mergo napa? Insyaallah dibalik kesabaranmu, dibalik ke hal yang kau tidak senang itu Allah menyimpan kebaikan yang banyak sekali. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ana wong lanang. Mbok kabeh mbok ana. Kula cerita ana wong lanang. Metu saka omah niku isik nuwun sewu, telung langkah. Miskole wis songo. Ana apa ora? Ana apa ora? Metu sik telung langkah miskol wis songo niku mungkin sampean gak seneng, tapi sabar. Di balik hal yang sampean delok mboten seneng niki mau, Allah menyimpan kebaikan yang banyak sekali. Mungkin nek wong iki gak di miskol ping songo, metune ora rene. Gitu bang? Ada hikmahnya semuanya. Tapi di balik itu pasti ada kebaikan banyak sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rawuh ingkang dipunmuliakan Allah Subhanahu wa taala, niku kehidupan berumah tangga sing muga-muga rumah tanggane genah kabeh. Amin Allahumma. Aja dilalekna rumah niku jangan sampai kosong saking bacaan Al-Qur'an. Nek pengen rumah tanggane nah niku rumah jangan sampai kosong saking bacaan ayat-ayat Quran. Setiap
Dino ora ketang mbok pirang ayat, mbok sing lanang, mbok sing wedok, mbok anake, mbok bareng-bareng tadarusan gantian. Niku rumah jangan pernah kosong sang bacaan Al-Qur'an. Insyaallah rumah tangga ning genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo nuwun sewu Kanjeng Nabi dawuh Al-bait alladhi yuqra'u fihi al-Qur'an. Omah sing dienggo maca Qur'an, dienggo deres. Bar maghrib bapake, anake, ibune maca Qur'an ora ketang rong ayat. Niku didelok kalih malaikat sing nang dhuwur. Malaikat sing nang langit niku ndelok omah sing dienggo maca Qur'an niku padhang. Lah sampeyan nek kepengin omahmu didelok malaikat padhang saben dina maca Qur'an. Lah dengan malaikat niku melihat padang, kaya padange kaya napa? Kaya sampean teng bumi niki ndelok dhuwur pas ana lintang sing padang. Saking padange lintang niku sampe sampean kepengin marani. Sampeyan delok bintang kecil di langit. Terus amat solikin amat banyak. Amat banyak menghias. Terus terbang ora iso terbang kok menari tiba we. Menari ya menari terbang-terbang ngene mengge anak kowe terbang dan menari kuwi mesti tiba kowe. Nah kowe pengen marani lintang sing padang niku wau ngene mengge. Lah semono uga malaikat sing delok omahmu padang karena bacaan Quran, aku ingin masuk ke rumah itu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Malaikat mlebu nang omahmu, keadaan omahmu sing ra enak-ra enak niku insyaallah berkat mlebune malaikat sing gawa berkah, gawa rahmat saking Gusti Allah niku sing yakna-yakna hilang kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila ben dari omahmu niku dadi genah dileboni kali malaikat. Mosok omah ora tau dinggo maca Quran babar blas. Ana apa ora? Ana apa ora? Ora dinggo maca Quran blas, ora pernah dinggo manakiban, ora pernah dinggo selawatan. Pokoke bangsa zikir-zikir niku mboten tau blah. Ayo angker kabeh pojok kono angker kene angker kene angker. Lho mae kok angker kabeh blas sing sing manggon setan kabeh kok. Ngene mangke. Mila ayo omah dipadangi dengan bacaan Al-Qur'an, malaikat teko sedaya sing orang genah niku berubah, dirubah kali Gusti Allah dadi sae. Alhamdulillah. Alhamdulillah berkahi Al-Qur'an. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila omah kita usahakan jangan pernah kosong dari bacaan ayat-ayat napa? Qur'an. Nawwiru buyutakum biqira'atil Qur'an. Omahmu iku gawian padang kelawan bacaan napa? Al-Qur'an. Insyaallah omahmu padang. Semakin banyak bacaannya semakin padang. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah ni'mal maula. Hasbunallah niku nomor siji nasihat kula. Nomor loro ben omah niku diparingi keberkahan dening Gusti Allah nek mangan bareng sak keluarga. Ini tidak semua keluarga bisa menjalak nang walaupun kepengin napa. Kadang-kadang sing lanang teng luar kota kerja, kadang-kadang sing wedok mboten saged napa mangan bareng ana. Tapi nek bisa diusahakan mangan niku bapak, ibu, suami, istri, anak bareng-bareng. Mergo napa? Makanan telu dipangan wong telu, mau dipangan wong papat cukup. Panganan patang piring dipangan jatah patang piring dimakan orang lima cukup. Panganan limang piring dipangan wong enam cukup. Alhamdulillah. Aja mangan kok dhewe-dhewe, sing wedok nang pawon, sing nang ruang tamu, anake mangan nang kamar. Wah lah wis. Mangan kumpul di meja makan bareng-bareng di saat yang bersama. Niku barokah. Insyaallah ngoten niku barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Terus kala-kala tertentu omah niku sampeyan setiap hari sampeyan bacaan Al-Qur'an, kala-kala tertentu ngeten iki mauludan. Ngene mangke? Mangke manakiban. Wis pokoke dikai diisi kali hal-hal sing napa positif-positif mangke insyaallah hawane niku positif, pikiran enak, perbuatan enak. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah. Ni'mal. Hasbunallah.
Siji dikulinake baca Al-Qur'an, loro nek dahar bapak ibu anak-anak bareng. Insyaallah niku sumber-sumber sababiah-sababiah sing dadine omah niku baro. Alhamdulillah. Lah nek situasi omah niku enak kabeh, mangke sing manggon teng omah niku nggih enak kabeh. Mikire yo enak, omongane yo enak, perbuatane nggih enak kabeh. Alhamdulillah. Wong nek wis pikirane ora enak, wah dadi ora enak kabeh. Kakek contoh, ana wong hafid Quran. Nalika mondok niku le tahfid niku diakoni kali kiai ini cerdas banget. Ngimami maghrib niku kuliah ayyuhal kafirun ora tekan. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim kuliah ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budu wala ana abidu ma abadu wala antum abidun wala ana abidu. Terus batbut ra barbar. Nah ngene bareng wis pokoke lakum dinukum waliyadin. Monggo pokoke bareng kena begitu balik lho iki padahal nalika mondok tahfidz niku pointer era karwan kiyaine wing ngakoni lho kok iso ngene Kang kowe kok dengaran to Kang macamu kuliah ora tekan-tekan anu meh mangkat mau geger mbok wedok la haula wala quwata nek ngomong ana sing ora enak niku terpengaruh kabeh nggih napa nggih mila gawe rumah tangga niku sing enak insyaallah pengaruhnya enggak enak kabeh teng pikiran enak teng ati enak teng perbuatan muncul enak kabeh alhamdulillah amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma. Berpikir yang positif. Omahmu kok siji dina nama grodak. Genteng kerasa krodok-krodok. Aja mikir santet. Angger gendeng mak krodak kok apa? Anek mak krodak-krodak santet-santet. Mak krodak ini mungkin waktu tiba. Rahmati Gusti Allah medun. Alhamdulillah. Orang ana salahi saya sampai menolak krodak. Allahu Akbar terus mau cair kursi. Yuk gak apa-apa dalam rangka mohon perlindungan Allah subhanahu. Nek pikirane positif, ojo pikiran apa? Sing negatif. Pikiran negatif nek kegawa nang nggone apa? Kehidupan saben dina, kumpul mbek bojo, kumpul mbek anak, ora enak kabeh. Mila, ayo kita bangkitkan situasi-situasi yang positif, sumber-sumber sing dadene omah niku dikebaki kali keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala, kita lakoni kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Termasuk di antaranya apa? Kathah sedekah. Kathah sedekah. Datang tiang sing betah iki niku dikandakno pager mangkok niku luweh kuat ketimbang pager tembok. Pager mangkok luweh kuat ketimbang pager tembok. Sampeyan wis tau krungu urung yo? Wis tau krungu durung? Dereng. Lah aku ngomong ping pindho iki sampeyan tak krungu. Ya nah tenan. Pager mangkok iku luweh kuat ketimbang pager napa? Wis tau krungu urung? Nah, maknane kowe mungkin sik durung ngerti. Nah, ngomong maknane durung dereng. Pager mangkok niku pangkokmu mbok isi lawuh, mbok lodeh, mbok isi kolak, apa mbok isi panganan, mbok kirimno tanggamu sing ora duwe, fakir miskin, anak-anak yatim, niku jenenge pager napa? Mangkok. Niku akan berkat sedekahmu niku dibangunke kali Gusti Allah pager. Nah, pager sing dibangun oleh Gusti Allah karena sedekahmu niku mau jauh akan lebih kuat ketimbang pager tembok. Tembok niku nek ana gempa bumi ngebruki sampean. Ngene mangke. Tapi nek pager mangkok sing mbok bangun saking napa sedekahmu dening Gusti Allah niku dijadikan pager niku justru melindungi sampean kuat mboten kantenan. Alhamdulillah. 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 Mila para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah, pager mangkok saka sedekahmu niki sangat kuat sekali. Tembok sing liyane ambruk kabeh, tembok bangunan sing mbok bangun niku nek ana gempa bumi ambruk kabeh, ning pager mangkok niku melindungi sampean saking balak bencana saking hal sing mboten sae. Amin Allahumma. Melindungi usahane sampean. Alhamdulillah. Niki berkate pager napa? Mangkok. Mila, wong kuno pinter, pager mangkok luwih kuat ketimbang pager napa? Tapi kadang-kadang nuwun sewu wis ngerti ngono, temboke api-apian, mangkoke ra tau metu. Ana apa ora? Ana apa ora? Sapa? Aja nuding ngene, kowe nek nuding ngene iki bali nang awakmu telu. Ngene apa nggih? Nek ana ngenten iki nek pengen pengajian iku sukses, hal-hal sing ora apik niku bali nang teng awakmu. Iku sing dikandani Pak Yai mongki aku ya Allah astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim. Nah niku insyaallah sampean balik waras penyakitnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nenek wah mau sing disebutke kae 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 nuding wong terus ya ora bakal waras sampean. Ngene mangke.
dadian penjahit. Penjahit niku istimewa. Sing diukur niku jadi penjahit. Nek penjahit niku sing diukur wong liya. Ngene mangke. Dadi wong sing jahitake, nek wong jahitake niku sing diukur napa? Awake dhewe. Sampeyan nek jahitke klambi sing diukur anakmu apa awakmu? Awake kita. Ngene mangke. Kita yang diukur, bukan orang lain, bukan tetangga, bukan sahabat kita, awake dhewe sing diukur. Mila, ayo dadi wong sing jahitake. Nek ana pengajian hal sing ora apik, wah kae ninggalno salat, kae ninggalno zakat, kae aku ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wah, lha kae ra kena kowe kesinggung kowe, jangan. Insyaallah waras kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ila pager mangkok luwih kuat ketimbang pager napa? Ya sampean sedekah. Nggih niki dalu niki wonten santunan napa? Anak-anak yatim, nggih napa nggih? Niki istimewa, anak-anak yatim niku putra-putrane Kanjeng Nabi, sallallahu alaihi nabi. Sallallahu alaihi nabi. Kanjeng Nabi niku disebut Abu Syafiqi bil yatimi wal armalah. Bapak yang penuh kasih sayang datang sinten? Anak-anak yatim dan para janda. Loh, lah kok dikandakno para janda niku? Nggih, janda niku boten kados sampean. Le menyayangi janda niku dalam keadaan ketidakmampuannya. Mergo secara sosiologi pada masyarakat biyen, nek anak niku wis kehilangan bapak. Bapake pun sedo utawa cerai. Ibu istri kehilangan suami, sedo ataupun cerai. Niku istilahnya saka gurune niku teng rumah tangga wis ical. Penghasil pencari nafkah niku pun gak ono, rezekine niku pun angel. Lah milih siku sing ditoleh kali Kanjeng Nabi. Orang-orang yang berada dalam ketidakmampuan, sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Bahkan diceritakno cintane Kanjeng Nabi teng anak yatim niku sampe ndadekno anak sing duwe bapak niku kepengin dadi apa? Yatim, masya Allah. Niku pripun ceritane? Berangkat sholat, ajeng sholat id Kanjeng Nabi berangkat. Tengah dalan niku ndelok ana bocah-bocah niku dodolanan seneng-seneng. Bodho, biasa bodho dolanan seneng-seneng. Nyekel permen, nyekel apa panganan sing enak, nyekel duit. Lah kok ana bocah siji niku ndepipis. Ndepipis niku napa? Hah? Ndepipis niku teng kamar mandi pipis niku. Mojok mek ndepipis. Ngene mek. Niku perlu diparani sik kali Kanjeng Nabi, sallu alaihi nabi. Sallu alaihi nabi. Lu sing liyane dolanan kok bocah kuwi ndepipis dhewean kali sedih, parani kalau Kanjeng Nabi. Nang, kowe kok gak melu dolanan bareng karo kanca-kancamu kaya do seneng-seneng kenapa? Lah pripun bocahe mboten roh nek niku Kanjeng Nabi. Lah pripun Mbah? Wong napa? Kula mboten gadah bapak, mboten gadah kelambi anyar, mboten enten sing nungkono kelambi anyar, mboten enten do nyekel roti kula mboten gadah roti, do nyekel duit kula mboten gadah duit. Lho, lah anu wong tuamu sing ana? Bapak sampun sedo perang bareng kali Kanjeng Nabi syahid. Oh, nggih nggih nggih. Terus lah ibumu, ibu rabi meneh. Ha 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 ha. Ngene wae. Bapak e wis sedo ibune apa? Lah terus kowe ana sing nungkono, mboten enten. Lah kowe gelem dadi dulure Hasan lan Husain nembe bocahne menyandak. Oh nek dulure Hasan lan Husain iki berarti bapakne Hasan utawa mbae, berarti Kanjeng Nabi. Nggih purun sapa gak gelem dadi dulure Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Nggih purun. Ayo balik. Mboten melanjutkan perjalanan teng masjid dhisik. Niku kondur dhisik perlu nyenengno anak yatim niki wau. Sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Digeret, dijak teng omah, dikai pakaian, dikai duit, dikai panganan. Wis kono, saiki dolan bareng karo kanca-kancamu. Gabung kali kanca-kancane dolan. Kancane heran, lho, awakmu ki mau nang pojokan depipis. Kok iso nganggo klambi anyar? Lah aku diparingi Kanjeng Nabi yo. Lah kok iso nyekel duit? Ya aku diparingi Kanjeng Nabi, aku saiki kan dulure Hasan Husain. Lah kok iso nyekel permen? Ya diparingi Nabi mergo bapakku syahid. Ngono iku. Heh, wah, sayang bapake dhewe sik urip ya. Coba bapake dhewe wis mati awake dhewe ya melu-melu dikeki ya apa? Permen kaya duit kali Kanjeng Nabi. Sallu ala Nabi. Sallu ala Nabi. Niku para rawuh sayange Kanjeng Nabi teng anak yatim. Mila sampe Kanjeng Nabi dawuh, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Nun sewu iku ora kamane lho. Kamane mau tak kandhane 007 James Bond. Ngene mengge? Kahataini fil jannah wa asyara bisababah wal busta. Asababah niku jari telunjuk niki. Al busta jari tengah. Jadi Kanjeng Nabi
ngandak nonek wong karo sing ngopeni anak yatim, perhatiin anak yatim, iku sok ben karo aku cedhake teng swarga sementen iki. Menten iki cedhak banget to, Nak. Nang ngene apa? Ada apa to, eh? Sing cedhak ngeten, kenapa nggih? Padha mek Kanjeng Nabi dawuh, "Buistu ana wa sa'atu ka hataini." Aku diutus dina kiamat niku jarake ngene. Antarane aku diutus kalau dina kiamat niku jarake ngeten mawon. Cedhake cedhak mboten? Cedhak mawon saniki wis 1500 piro? 1400 tahun, masya Allah. Muka-muka nanti kau kiamat ngadek, kau pengen menangi, pula. Pengen menangi. Mula mboten pengen muka-muka kau mati sih. Orang kau pengen. Wedine ora kuat. Naudzubillahi min dzalik. Ndak. Muka-muka selamat kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki Kanjeng Nabi jarake kali dina kiamat sekahate ini. Kaya kedudukannya Kanjeng Nabi kali wong sing sayang kali anak yatim. Sayang niku kafil, kafil niku sayang lan ngopeni. Mikirno sekolahe, mikirno pakaiane, mikirno napa? Dolane lan sak piturute. Kenapa? Karena bocah niku wis ora duwe bapak sumber ekonomi keluarganya yang utama sampun mboten enten. Mila sangat membutuhkan bantuan dan ululan tangan kita semuanya. Mila dalu menika nalika ana santunan muga-muga anak-anak yatim niku do seneng kabeh. Lah ngeten niki aja ngenteni sura. Bergabung santunan 10 surah kaya-kaya 10 surah itu 10 apa? Hari anak yatim. Begitu mbok mek 10 surah dimek wong tiap 10 surah setahun tok. Nangis ya Allah, mbok setahun ki surah kabeh. Gimana bang? Nangis nunggu anak yatim jaluke setahun apa? Nah, mila, ayo kita surah nggih santunan, mboten surah nggih santunan, terus nggih merhatiin anak yatim. Ora kuat dhewe bareng-bareng alhamdulillah. Hadine sing diparingi dening Gusti Allah zu saatin duwe keluasan rezeki mboten nenten salahe karena ora ana rugine. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah. Ni'mal hasbunallah. Ni'mal wa ni'man nasir. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, mantenane genah mangke duwe keluarga sing genah, nurunake keturunan sing genah-genah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sedaya harapan kita semuanya nggih ngoten. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila dalam perjalanan perkawinan niku aja sampai nun sewu aja sampai terjadi perceraian. Kowe nek pernikahan nalika manten niku ngomong waline niku kandha angkah tuka wa zawaj tuka mahtubatak kowe tak nikahno tak kawinno karo apa wong wedok sing mbok lamar sapa kobil tu niku ares niku goyang saking pentingnya perkawinan. Kenapa? Karena niku wau ucapan kobil tu niku wau gawe berubah status hukum sing maune haram dadi halal. Ngene nggih? Sing maune ora entuk dadi entuk. Sing maune wong liya saniki dadi bojo, saniki dadi dulur. Dulur-dulure bojo niku musyaharah niku dadi apa? Dadi dulure sampean. Alhamdulillah niku arus goncang. Semono uga nalika naudzubillahi min dzalik Allah yahfadna ya Allah mudah-mudahan selamat kabeh. Terjadi perceraian niku nggih ngoten. Terjadinya kumpul kobil tu niku arus ya goyang. Terjadinya perceraian niku arus nggih goyang. Mila dikandakno perceraian niku barang sing halal tapi sing paling boten ditresnani kali Gusti Allah. Shallu ala Nabi. Shallu ala Nabi. Shallu ala Nabi. Mila supaya rumah tanggane selamat kabeh karena rumah tangga niku nun sewu. Sing ganggu akeh ya ana setan sing doyan kolak, ana setan sing apa? Sing asli. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Setan sing doyan kolak niku le rumah tangga wong wis dibojo sik wi-wianan, ana apa ora? Ana apa ora? Teko wonge. Oh ya nah. Ngene apa nggih? Ah ngeten-ngeten iki aja dijaga rumah tangga niku apa istilahnya cara Jawa pagerayu, nggih. Jaga kehormatan niku dijaga. Kanjeng Nabi dawuh, ayyu mamra'atin. Wong wedok ndi wae piyambake saged salat khamsa wa shamat syahraha wa ata'at zaujaha wa hafizat farjaha tadkhulul jannah min ayyi babin sya'at min abwabil jannah. Wong wedok iku saged njaga salate, posone, menjaga kehormatan diri, dijaga kehormatane
taat karo sing lanang. Wis bar kuwi arep mlebu swarga milih saka lawang sing sebelah ngendi. Wah, iki nek biyen sadurunge lahir kula ditakoni no hadis niki kuwi pengen lanang dadi lanang apa dadi wedok? Aku milih dadi wedok. Bayang lima waktune genah, posone genah, taat sing lanang, menjaga kehormatan diri, insyaallah napa? Mlebu swarga milih saka lawang sing sebelah ngendi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, enak banget dadi wong wedok niku. Mula aja ngenyek kowe karo wong wedok. Alah, wong wedok kuwi apa? Nek awan dadi teklek, nek bengi dadi apa? Lemek. Nggih, nek sore apa? Dimemek ngoten ya. Oh ya ndah jenenge. Niki insyaallah rumah tangga saya kabeh nek wong lanang genah sing wedok nggih napa? Nah, alhamdulillah. Insyaallah berkah wausan maulid, berkah dungane wong semene katane niki wau, rumah tanggane Mas Ibrahim kali Mbak Azlina diparingi genah sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sholihina wassolihati min ibadika. Bihaqqi rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bil qabul. Fatiha. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim. Walaghallin amin. Matur nuwun kirang langkung maaf sing kata. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.